Yuk nikmati dengan tembangnya ada Sakit Rindu kali ini. Waduh, bonus ya. Ayo Mas Kecil, semangat yuk. Ayo. So, hoha. Suka rapi sabar. Iya. Rapi saturu yen awan rato yen mangan amar kota sa kelingan. Betul kowe betul kandamu cah ayu jok guyang guyu ora liya mung sliramu. Opo jalukmu cah ayu jok guyang guyu sehat wujud kosong lali anga lali bojo lali waya lali petung tung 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 rasane wong lagi gandru milih baco urung tak terima gantung ning sor panggung diajeng malari apa malari setina rasane sewindu ale ning awak so ayo jaga karisma ya bapak wala wado biung anakmu kaya wong kemblung kapan diko paring pitulung iwak cucut mlebu ning sarung kebacut alias kadung ngenteke sawah ngenteke kampung ayo pasukan ati sambat sing duwe pasar kliwon yo. Mas Naryo, ini gimana Pak RT ya?